Berarti saatnya tetap
anu apa lagune wiwi tetap kudu iso sing iso dadi astagfirullah astagfirullah ya nggih cek marang kasepan ya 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 ning perkara kuring kok iso ora apa nggih sing jajar sae sing iso sing iso sing iso sing diganti astagfirullah nggih nggih wis metu kaya ana musik iki. Sebenere mangkane kudu iso. Ora ora. E minor apa-apa di minor. Ya wis wis ya tau pe. Wis wis. Enggak ya, Pak? Enggak ya. Kok kita kok lagu iso. Kita kok lho. Kok tak kok wis dadi ndan. Ngene. Iki wis sabar lho kudu iso. Sing asor dulu iki sabar lho. Bol. Deng deng ngono ta. Ya. Yo. Kita kan nyanyi bersama tentang nasibnya Mas Percil sebelum menjadi bodoh. Coba toka kasar lelakon kuiki rawano senengnya susah sing tak temoni olah kalih kempeyan kabeh rana ting unduh dino-dino isine mung kudu iso dino-dino isine kudu miso. Aku tak nyelek gitaris dulu. Ayo itu main. Nek ngumpul ae jenenge apa ta? Dipolos yae ora sen. Nggih, polosan ngono ta. Mantep lah. Jenengan damel kaos sama kecak. Sedap kok. Kita ampun lho. Ya wong aku ki bolak-balik bakul bakso lah polosan dhisik nek mau kaos karo kecap. Sambel tok. Ya, aku tak. Jenengan mriki pun. Ha, iya. Pakai mikir kula petani. Nggih, oh niki. Cak, anu eko sing Mulai kapan jenengan dados pencipta lagu? Sekitar apa? Jujur orang tadi. Jujur ini jujur. Wawancara. Ayo. Amin ya Mas ya. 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 Jika yang jantung tidak apa-apa jantung. Oh,
Oke,
jalan niki. Nek di dengi rono kuwi iku. Jalane iki. Nah, kuwi bener. Wis kancane ngono kuwi sejarahe. Jalan iku ya ngono. Jalane iki. Nek jalan iku gak iso. Oh, jalan iki ngene lho. Gak iso. Gak iso jalan iki. Jalan iki dalan ku. Jalan iku. Jalan iki bentinane mule jalan iku. Loyo. Loyo. Iki yo loyo utane. Aku ora ngerti yo. Sing ngerti sejarah iki lho Pak Pur. Aku ora ngerti sejarah Pak Pur. Jare nek ana kancane iki kon bener. Nggih. Nggih. Sebetulnya Pak Pur kleru nek dute kan yo. Kleru. Artine kleru iki Pak. Pak Dang Rono. Ngene yo Kak. Pak Dang Rono, Dang Rene. Oh ya iya. Bener. Iya. Kak Dang Rono lah aku. Jadi dalan bayi. Pas. Monggo. Yo. Thank you.
Pantai. Namine Pantai Gerajakan, asline wonten Jember. Duduk-dudukan.
Sanes, pantai kok, gerajakan teng Banyuwangi. Yo sisih kidul, sisih kidul, bagian selatan. Kidul te manggone teng lor. Oh, kamu ngomong-ngomong karo deklar kok ya ngono kuwi kowe. Iso gak sampeyan ngerti omongane. Ora, ora ngerti. Tapi ya tak maklumi lah aku iki kudu gendeng ya. Ya. Ya, Pak ya. Alon-alon Pak ya. Nggih, Mas. Perlu makna, Pak. Ya. Dadaran. Jajan komane umpamane ngene dek, terus tangane di ngene makplek demese delok demese bocah itu demese tok. Delok demese sik. Ah, hi hi ngene. Taruh atas caranya biar caranya atas tinggang matep lah ala aku jenis setruk rodok dindaknya seret iki mati prono seret lah ya terus jogetnya kok terus jogetnya kalau kamu cirai biar cirai gini ini ya contoh ngomong orang di contohnya di jajah lah kamu sose apa orang diajeng Merwati hehehe hehehe wah santri orang hidup seminggu buyar ya keras ya pak mulu justru saya keras ini karena dia tuh cinta kerajaan
kurang dinyang endok pas dinyang endok mati sini kaget kaget kacanya sampe blok dinyang kesalahan iya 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 langtung langtung tung dagur tenang ayo langtung langtung tung dagur ayo 3, 2, 1 Kerajaan